Apa sayang? Banding ke? Nani ya? Selino tokas marang lagi gandrung. Ngeten iki nggih cocoke kalih Ibu Ndara. Ya, entar. Teng griya nggih gandrung. Bisa aku Enten gandrung meneh. Pak. Manise angguka ati Saestu Kakang, Asya mboten apa sih nggih? ora tau gono tapi silan wanging netra suwe suwe hanggang endi darmane lara branti solaeka taman Dora ono usata karo kenal asmane sapa Mbak? Nyuwun kenalan. Ya Niki asal apa mboten? boleh tapi jenenge tok oleh ya Mas? Jenenge tok. Iya. Paring asma Siska. Oh berarti isis Mboten. kebuka Pripun? Siska toh? Berarti isis ya terus kebuka Nggih, pun manut kula sing penting seneng Siska ambleng. bisa yen ra tamu Siska wong mane Bobo cangkruk lho nggih. ya tak apa-apa Dimas manis kang karya wekas Makanya monggo ujung ya Mas. Ya. Gaduke ujung karo nyening taman ono lintang ya Mas. Jadi pun apa mriki Mas? Tuh, Pak balik ini ya. Monggo Ya. jenengan Bika. Larane ora kaya wong kang nanggap
Ini kabeh ku nek senggak kelameng. Channel YouTube-nya apa, Mas? Tanpa nama. Kita Arek promosi. Jowo. Apa, Mas? Arek Jowo. Arek Jawa. Iya. Arjo berarti. Jangan lupa subscribe ya Ibu-ibu. Sik, aku apa? Live streaming mboten Mas niki? Live, Mbak. Lipe. Live. Losdol. Ya. Ayo. Slak wengi. Monggo jenengan Bentar. angkat. Jujurku Lemes bae bisa. Jenengan Ya, kapan lemas? sakit lari se pindah ae kok. Yo, kalau mbak derek to Mas. Gelem mo Derek. wong musung-musung. Masane pawejok. Kula nggih purun usul. Dadakku sungguh ora rasa apa Yes, Mas.